goyang Semarang kok rumangsaku kok nyekeli wetengi wetengmu ana apane to, Pak? Hah? Ana apa, Pak? Waluh. Ora sampean ngerti nek toga iki wetenge waluh. Padake. Jaga timun tembang semono kae kok mung meni bolong. Hah? Pirang-pirang kok kono mung meni bolong. Sing bolong apane? Lah aku rak nenggaki to. Grayak-grayak saeko song kantong bolong. Serone ra elok-elok lemu dibolong apa ora urung tau. Ajeng tak pundi, Pak? Wih. Kowe iki ketua rombongan. Bapak iki jangan gori apa ya? Lah piye? Gudeg. Kowe nak ra sero jak ra krungu kok. Lah aku ki lara wis Pak Arnan sih, Pak. Lah kok semaur wae ora, somene semaur ngentut wae ora ya. Lah kowe sing ketua paguyuban. Pripun? Pripun, Bu? Ora krasa. Ora krasa. Sampun dol. Pak, mboten sah repot-repot kok ngrokok. Arep nyawer Arep nyawer terus. Napa? Isih iso apa? Padake ketok mben tuwa apa kae semangate ya, Pak. Ngono ora apa kowe mau ketepusan kesusu saka kene iki piye? Kok tak kandhani. Piye? Saking aku wis sumanggem to. Semangat. Iki ketoprak Mataram langgeng budaya. Langgeng budaya. Aku mangkat to. Mangkat. Banter aku. Lewat SMA ngarep SMA Bambang ku to. Bambang Lipo. Menggok ngetan. Sret. Aku nabrak kirik. Waduh, njur kepiye kirike? Kirike kenging. Kirike iki ora kenging-kenging ning kaing-kaing. Kenging. Kaing-kaing. Kenging. Kirike kono apa sampean? Oh, lah ya kono lah mahatos Kirike saiki kepiye bangane kowe mesake kirike? Ya tak tongsenge. Weh. Kok kira kok arep ditongseng kok gragas. Aku mau ya ngono. Kesusu saka kene. Heeh. Didhawuhi Bu Sukitri kono ning warung ring. Sret saka Palbuapang. Sret. Saka Palbuapang perapatan Palbuapang. Terus Wiruh munyuk. Heeh, terus Tabrak bus anake kuwi. Sret. Mati anak munyuk kuwi mau mati. Anak munyuk ki mati. Mati. Dadi sampean ngira mbokne karo anake munyuk, anake ketabrak bis. Mati anake. Anake iki mati. Terus ngopone anake mati? Aku tak omongi kono emang iki kaget ora anake mati. Lah ya tetep kaget to. Wong anake ditabrak bis mati kok ora kaget ki kepiye? Sabar. Dadi kabeh iki digelar dilumprung ya to. Kok sabar? Lah ana munyukmu lho. Munyuk anake ketabrak bis. Heeh. Eta anake ku mau lho. Ah ya anake. Tabrak bis. Njur mbokne iki piye? Mbokne munyuk ki lho nyawang anake iki lho. Lah teton nesu to nangis to. Lah ya mula kuwi mulane sabar. Sing sabar kabeh iki digelar dilumprung wis ana titi mancine ngono lho. Wo, trembelane. Dadi aku tok padake munyuk to. Lah kowe mau ya Kok sampean ngerabi munyuk kok gelem, ha? Tapi kok ngerabi munyuk kok gelem? Mergo pira beruwe kuwi mau cek maune. Bero ki mbane munyuk kuwi mau. Kok rumangsaku kok. Iki nang kene iki halal bihalal. Lah keluarga ageng ketoprak langgeng budaya. Mulane ya nek ana luputku ya mbokmu ana ing dina wengi iki ya ta minal aidin wa inai wa ilaihi rajiun dadi kabeh iki mau ta. Ora kok rumangsaku kok sampean kok nggege. Selarep ngapa? Lah kepiye? Ana sirsiran apa piye? Lah sik bener kepiye lah kene. Ana sirsiran apa piye? Ora ana wedi mungsu. Sing gelem dadi bojomu nek ra aku ra ono. Oh, antri kene gelok seniwati. Malah seniwati ki ndelokke sampean wae mutah kok. Ah nyawang kono nyawang iki beda ya to. Aku ki ndek bojo sampean lak mergo kilap. Kilap apa mergo gegrop ya kok njur kilap. Wes saiki nyawang kono ro sindene lho tok sawang. Cara dene iki buah anggur. Ya Sindene iki anggur. Anggur nek ora men cukup ming semangka. Dibuka wae mak puyah ayo wis. Aku
semangka. Dibuka. Ya beda karo Nek presiden-presiden. sinden lek buka piye? Kaya anggur e. Piye? Rasa dibuka, ora wani. Inteni sing lanang iki kok. Dadi sampean kuwi gawene mbukai sinden to? Hah? Ayo nak ra ono kono. Akatane wong lanang ora ngayani wae kok. Lho, aku kuwi Lho, kudune kuwi nek wong lanang ki lumrahe ngayani, ngayomi, ngeyemi. Nek sampean wayahe aku esuk ning pasar kok sampean isih kemulan sarung. ana kemulan apa? Anane wong sarung. Lah wong anane mung sarung kok bangga kudune wong lanang ki rak mbudidaya piye carane rumah tanggane kuwi iso makmur. Ya sesuk tak goleke bondo donya sing akeh. Lek golek kapan? Ayo sesuk lah ya karang saiki. Sesuk ki sesuk kapan? Sesuk-esuk nak mbok menawa ketut ya. Ketut nandi? Ketut rombongan iki lah ya wis rombongan. Ora ning rombongan iki jane elok tenan. Oh, elok-elok denake wiyagane. Wiyagane lho nom. Komplit nom-nom ter ya ora wujud. Wong ya ora ono ya. Komplit. Nom kompak. 17 tahun kabeh ngandel ora apa pengendiange waduh. Saiki wae pendak dina 5 wektune. nek Angger krungu adane mesti wae. Nek ndek bojo tukang kendang. Piye. Mesti meng dikeplaki ya, Pak. Lah iya entek kowe. Manten anyar, lampune patene mlebu kamar. Jengkengke keplaki ya to, Pak. Kapok karameng sitok sing dikeplaki nak tukang kendang kae kok kowe iki. Nek sampean tukang apa, Pak? Lah aku tahu karo kowe bebojoan ya ming cilokoe. Ya to, manten anyar slek wah. Gandeng nggonmu ki ra ono kamare ming ngoblok-oblok kae ya to. Ha klambimu kok nggo mbokmu dastere. Lah aku ra kleru to bengi-bengi iki bojoku paudu. Mulakno sesuk meneh klambi aja disilih-silihke ya. Wening paling seneng kita kandhani ngene. Paling seneng kuwi ndek bojo. Ndek bojo. Heeh to. Kuwi guru TK. Piye Kak guru TK? Dadi manten. Dadi manten. Bengi mlebu kamar. Pateni lampu. Pateni lampu. Gimana? Kita ulang sekali lagi ya. Oh. Mesti ngono kuwi. Aku mbiyen ndek bojo ora guru TK meng kecakan gali dadi ya wis susah. Karemu ora karemu diulang karemu ya ora karemu. Walah, Apa iki? Apa ora ono pire? sapa wong ora sagameli. Pripun? Biruwe maju mundur kok saya meneh abang. Biru Barang sing ana ngawet pire? turunan Cina. Biruwe ana pire ya? Ki, wo meng siji Mas Toga. Oh ya alhamdulillah. Iki wah lagi ana keterangane. Wah waduh cilaka iki lha jan. Wong nyawer kok kaya wong arep ngejak gelut. Wenu-wenu sekarang ya eket-eket waduh. Pripun? Sik disawer Toga kok nyawang kula niate aja ngenehi sapa? Duh. Piye. Ngamane det 50 abote ra elok-elok. Iki sing jenenge eket-eket ki yo ngene iki. Ora ngene iki. Kowe awake dhewe ra ngerti lho iki arep dikapake. Lah engko iki keterangane ya mbah busuk kitri iki ming waton dawuh kok kowe iki. Wes kebuk asmara ya oke. Oh ya. Nggih. Kebuk asmara. Ya sambatan kok. Sambat. Sambatan kok tak boncengke tak tukoke mie ayam. Mie ayam kapel buka 24 jam. Hah? Wah, rahasia. Hah? Melu wong tuwa kok ilot. Kok dados gubuk asmara. Bu Sinden gelut wae ya, Bu. Yo. Langsung mawon. Sinden kok kaya lapis. Kaya pengen. Lho, ndak pundi, Bu? Mboten sak repot-repot tuh. Oh, iki Adong pundi? Niku ajeng nyawer jenengan ki Mbak Tri. Ampun mantuk omahe jenengan iku pun ditegor. Padake demit manggon ning wit gayam. Iki ana sing mosok omongke anggur mau lho. Iki ya klebu anggur. Ning anggur iki anggur desa. Ceplukan. Paraku cap orang tua. Mbak Jatmi.
Nggo Bu Sinden nggo. Dados. Wis. Nyingkar nyingkur Senengke ndek kanca sinden ki ya ngene iki lho Pakmu. Lah piye? Wah, wis sindene ndenake. Kapak-kapak. Denake wong iso diplekotho. Lah kok kaya mlekoto sinden ya mesake. Ah kan nek ora ngene iki ora mlekotho kok. Ah wong sing entuk saweran kono kok ning kon mangap sindene. Alah mengko iki peken tak kethoke separo. Moh, aku wis entuk dhewe. Wiwitane nyingkar nyingkur Jan suarane. Ndak apa nyuarane sing lanang. Nurut usuk. Kaya tikus celurut. Kuwi nyuarane sing lanang sengkleh sing lanang. Mbak Jumitri. Anje kula. Jane kula ki ya kangen karo suwantene jenengan. Mbok ya disambung pisan ngono wae. Kula mboten iso nyuwara, Bu. Wah ilang suaramu kapok. Lingsen yen kemutan lelampahan Ngandel ora cengkoke. Aneh sunyah nih. Wah, swara kok jan empuke ra jamak. Ah wong ya jamune wae ya ning golek angel. Kuwi lagi suarane. Lho, Kok liyan. liya-liyane kok ngopo? Ora kaya kodhok, suarane atos nek kodhok. Wanjane kok. Nek kaya aku ki swara lan liya-liyane padha ora ana sing beda. Wit, Weh. ora percaya. Sing beda mung siji nek nguneni pengendangi. Sing dicek ya mek golek ya pengendange kok ora golek pendagel. Lah kepiye jamane sik dodol bakmi rong porsi diitung 27. Jan wah kuwi kaya ngono kuwi. Dene muni rombongan lah kaya. Ah rombongan ki sakniki. Nek biyen ya ora rombongan tak kumbah ning Karangmojo nganti rawani berkutik. Waduh, Ya weng. Wah, jan wis. Tresno tulus nadyan nengku bukas iki katresnane Mbak Jumitri karo Pak Toga. pripun? Lek ketemu ning gubuk to mbiyen. Oh, kok ya ngerti zaman semono. Lewat aku kelingan biar aku tresne ya aku jaga gerak tulisan warna abang tanda kasih sayang
Piyagane kompak to. Oh, kandhani yo. Latiake. Le latihan 7 dina 7 bengi. Latihan iki? Hah? Latihan iki. Latihan mboten, Pak? Wah niku 7 dina 7 bengi kumat. Ya, tanganku iki yo keju lho iki bahagia. Oh, lah siap. Kok siap. Pak Sutra siap to, tenang wae. Sumpah. Piye? Pangling aku. Kok pangling piye? Karo sik ngendang kuwi mau. Kok pangling piye kok? Wah, nek kuwi ora mung gubok asmara nek kuwi. Lah piye? Wah, kandhane kok. Piye? Ora aku ki ora ngeh tenan pangling tenan aku. Pangling ki pangling kapan? Walah yo ngalah pakmu, pakmu. Wah, lah sik ngendang ki nendi-nendi. Wah, nek karo aku mbokmu. Wah, aki ngerti aku. Ayo. Ayo karang zaman berjuang biyen ya ro aku. Tekan pesisir saplok ekonomi ya ora tau aku dijake. Ayo tobat aku ngancani kono. Kok kowe iki tekan pesisir? Lah ngancani. Ayo sik aku le ngancani. Wah, mulana. Neng candi nyenuk kaya tak kancani. Aduh kowe ngati-ati nang kono anak Kono. dinyang. Wis iki tembange apa meneh? Apa mleh? Peleh. Kok ngrasake napa meneh? Peleh. Nggih. Lali janjine? Ora ning pelok. Oh iya. Oh, peleng. Oh, peleng. Mling. Ora iso. Apa pakmu? Peleng. Pepeling, nggih, monggo. Dados. Bawa ora, Bu? Rasah bawa ning Sumatera. Walah pakmu. Ah piye? Ya, dados pepeling. Dados. La ilaha illallah.
sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedera sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Caping gunung. Oh siap-siap. Aduh ya. Ora kalah. Waduh lah Ora iya. kalah. Oke. Aduh bejane anak soleh. Siap-siap. Kamu pancen imut. Pak imut iki apa? Ireng mutlak. Wah, oke kok mengeket. Mengko Mbah. Tambahi. Mengko Mbah. Wah, iya. Siap-siap. Wah, kaya nyang-nyang. Oke, wes kena nggo menyang iki engko bar iki ya ta. Kaya nyang-nyangan pite. Walah, oh. Mas asmane sinten, Mas? Oh, Danang Sutawijaya. Sapa, Bu? Mas Danang Pekik ora lokak malah kebak. Ora kelok Lemah malah. teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Ora cuwes malah Amin. bubar. Heeh, ning niki apike ya dibuntu ya. Nggih, caping gunung. Caping gunung. Sabar bengi nyawa pitung puluh Saben bengi nyawang ponang. Hah? Wae tuwa kae. Padake ya ta padake tuwa ora gelem. Tuwa ki rak meng casinge to Pakmu. Tak mantep-mantepke lho mbok mulai ku ngendangi iki. Ya weng. Mumpung ketemu kowe. Oh, jan atok kaya srawunge werna-werna. Yen Macang memacang mung karo tanur kuning. Keplakanmu iki ten luar biasa. Tak kudange Mas Pekik. Tak kintung-kintung kebluk, anak kinung-kinung keduk, tak kuntung-kuntung iung. Yo Mas Pekik. Aku ora tau dikintung-kintung ya Mas Pekik. Digsayane 70 kek Pekik. Entuk 70 wani tak kintung-kintung. Yo Mas Toga. kembang wae Ditegur wae nak ming kembang wae. weton Ayo ga, pacitan ga. Oh 70 ki abot sanggane sih. Niku gek dipaciti. Pacitan sarwe
Apa tekek lorek, Pak? Ayo tekek lorek. Kok do apa nek kowe tau duwe tekek gak? Ah, ora tau tak toke ragate pirang-pirang kok iki. Yo, panas. Kono genting. Weh, panas sikik. Panas udan. Panas udan. Abot tenan 70 iki. Udan panas aling-aling. Caping gunung. Ayo tekekmu nanti. Nadyan wadon saraton
nang kene kabeh. Rak ngono. Sakar bisa nek duwe rezeki, aku ki dijak munggah kaji. Ya, sesuk. Tenang. Dikir wengi balu. Tahajud sa musim wonggo. Anakku tuh melu. Padha nindakake wudu. Sampun Mas Pekik. Nggih, menika nggih. Mugi-mugi jenengan mengke saged tilem. Kula sing ora iso turu. Pripun? Galingan kuwi lho imut kuwi lho Jan. Monggo. Kowe iki biasane aku ora basa kok dadak basa amba-amba. Monggo Ndara. Iya kepiye diajeng wong ayu kancane kon kakak. Kowe iki aku biasane meng anu kok. Aduh ora dikampake kok aduh urung e udah aduh. Monggo kula aturi lenggah Ndara, monggo. Monggo. Kok kowe kok dan sabene ora. Biasane meng nyunyah-nyunyah wong lanang kok saiki munggah. Baris. Balik kiri. Gruk. Kiri ngono. Waduh, kok ya ora mungkin mau nek Ndara iki teko. Ngapa? Ndara kok teko, Ndara ki rawuh. Lah iya. Ora apa-apa. Sing mboten napa-napa napa. Iku lho tegese ora ngerti menawa aku ki rawuh ning papan kene ya ora dadi ngopo. Saking leanggone seneng-seneng kuwi. Nyuwun ngapunten, Ndara. Kula ki jan gumun karo Ndara Putri ku lho, nek ngendikan ki mesti mendesah. Aku sok tekan ngendi. Kok bisa ngopo ta? Lah ya Aku ki seneng nyawang kowe wong loro kuwi lho. Lah wong jenengan akur padha rukun. Tegese nek akur rak ya kowe iki do seneng mapan ning papan kene. Nje lah ya kudu akur rukun niku rak nggih kedah to Ndara. Lah iya apa meneh Kuwi nek turunan darah biru ki muni lah iya we. Lah iya. Ya lah ya beda kono-kono pidak mejaraan kok wong lanang sok sekira. lah kan kepiye to yo? Aku ki kene ta caket aku kene. Kowe iki lho
Nggih, Ketbiyen pripun? kok ya Lek. Oh, lah nggih niku. Iki bojomu ki lho. Nggih, bojo kula terakhir Lek niku. Kopeng iki lho. Iki bojomu sing keri dhewe. Nggih, liyane do mati. Niku sing rada awet. Tak wet-wet. Nggih, Ndara. Nek kowe kok ora sujanan ki mau kangsenan karo kuwi? Nun, Karo abdiku sijine kae. lah niku sok nyah-nyoh. Oh, Nyah-nyoh sak sok blitar blogok. Mergane kuwi to. Nyanyo sak sok ana sok ora. Kok sok ana sok ora ya ora apa-apa ora dadi apa. Umpama kowe iki mapan ning kene aku ya seneng. Umpune kowe iki kepengin golek gawean liya sing luwih apik, aku ya luwih seneng. Mboten kok Oh, teng teng mriki mriki mawon bojo kula niku pun Pun apik ya Pak, wis apik tak Teng liyane pun mboten ditampa niku sing nampa ming sing gawe urip liyane jenengan. Ora nek aku ki saben dina ya sok mireng menawa kowe iki sok ngresula lho. Anggonku manehi nganu bondo utawa saben sasine blonjo kurang kowe iki mesti ngresula. Aku ki ya mireng. Boten Gusti, sakniki niku mboten niku mboten sah dienggo gresula. Sakniki niku ontene kabeh do efisiensi, ora do. Ono efisiensi. Kodok efisiensi. Nggih, kabeh niku nggih anggaran dipotong-potong niku nggih para seniman nggih ketut kok Ndara. Ketut melu rekoso. Melu efisiensi niku. Tegese menawa bendarane iki lagi nandang sengsara apa meneh kawulane. Ya wis. Wis damar mancung cinepet kene Nggih. togalan kowe yo. Nggih, kados pundi Ndara? Rasane awakku ki badanku ki rasane kaya Lah pripun to? banget. Pripun kula peteki napa pripun? Sing mijet iki Ya kudune umpama aku. sing meteki nek ya bojomu Kula ora. niku nak teng griya sak meteki niku para Mboten nang Ndara niku ngraosake asrep napa pripun napa? Rasane ki ora penak. Aku pengen sare yo. Wajeng sare. jeti mbokmu. Oh nggih. Lah wong keringet anyep kabeh ngene kok pun dahar dereng to Ndara? Ya wis mau ning aku ya mbuh ngrasake bengi iki kok sing olah-olah ki rada asin to ya. Duh, Wah, cilaka. pripun to? Mbok karo rengeng-rengeng ya. Wah sing niku sing rusak niku Apane? ilate nek ngrasake asin niku. Oh. Kowe ora ngrasake? Lah wong kula dereng memangan kok jenengan Kowe iki. turun to? derek. Sing mau lho ya nek saiki beda iki mau wisan wis diganti meneh sing Nggih. luwih. Nek ajeng sare nggih sare nggih. Ingkang sekeca. Jeti mbok. Rengeng-rengeng yo. Rengeng-rengeng napa? Apa-apa ya kena. Kowe kene ga. Pundi? Mijeti pundi kula? Sikilku yo. Nak rangen iki ra entuk kanogirahan. Biasane mung entuk sikil lincah. Lerilet tandur rewo sumilir tak joroyo aksang kota manten anyar.
Ane awake iki keringet anyep iki Pakmu. Tak kerokane apa piye? Wah, ya aja dikeroki nek ngeroki ya ngeroki aku wae kok. Kok ngene kok mung arep mek-mekan wae. Wah. Mbok kowe lunga wae kono nang ndi iki tak pijetane meneh. Hah? Lunga nang ndi? Aku kon lunga. Tenan. Doro. Tenan iki. Doro. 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 Aku lek turu kok cepet banget. Lumayan. Aku nyemelangi. Kok Pakmu. Kok aku mah semelang ta iki? Semelang piye? Malah aku sing rapenak awakku iki yo. Anak rapi nak suntikke wae. Rumah sakku kok ning Waton Sulaya. Wis jemoken aku tak marep rene. Wis jemoken milih. Ora sok ngono iki diterke sing lanang kok kowe iki. Hah? Doro. Endi? Aku tak ngliwet wae po. Kowe lunggone ning kene aku tak ngliwet, godhog wedang, mbok menawa ku nek wis wungu terus digaweke wedang panas ngono terus. Gembrobias ngono kuwi to. Sampeyan nunggu kene? Ya. Sampeyan nunggu kene ya. Wis aku tak njukuk wedang. Tak tilekane mbokmu malah suwele rene.